والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. Oh, ini dah aku dah tak mahu untuk bingung. Ahaduhuma anna sunnata salam wis bare ya. Awas wis wis. Sebab pokoke ngono nak kliru bener dhewe ya. Faslun idza kana nalikane ana sapa wong niku iku jalisan wong sing lungguh ma'a qaumin sertane kaum. Ya, sertane kaum. Kala nopo iku jengene makomen suma koma mongko kari-kari ngadek sapa wong liu farikohum supaya misai sapa wong ing kaum. Fa sunnatu mongko te sunnate iku ayu salima yaitu salam sapa wong alaihim ing atase kaum. Fa gatrawaina mongko teman-teman ceritano ingsun fi sunani Abi Dawud wa Tirmidzi wa ghairihima lan liyane sunan Abi Dawud lan sunan Tirmidzi bila sanidi kelawan pira-pira sanad Al-Jayyidati kang bagus Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dahana mikani tumqasab wa hadukum ila majlisi mare majlis pamana lungo wal yusallim mongko pece salam sabu hadukum wa idza arada mongko nabi kane ngarepno hadukum ayyakuma ing ndongadeg sabu hadukum wal yusallim mongko pece salam ahadukum falaisat mengkorano al-ula apa yang pertama iku bi ahakko lengahai minal akhirati itu dibang sing akhir begitu jadi bodoh yani falaisat mengkorano apa al-ula apa taslimah yang pertama iku bi ahakko iku lwe kahai atau lwe utomo minal akhirati itu dibang taslimah yang akhir qala ketika sahabat tirmidihu hadithun hasanun Kultu mengucap insun zahir wa hadal hadithi utawi zahir ikil hadith iku annahu setunai kelakuan iku yajib wajib alam jamaati ingata sekolongan apa raddu salami jawabi salam ala hadal ladhi ingata seki wong salamakan salam sokoladhi alaihim ingata sejamaah wa barakohum lamisai soko hadal ladhi ing jamaah Wabat koma lebat kola lan teman-teman ngetika soal imamani imam loro rubani al qadhi Husainun wa sahibu lan murid qadhi Husain rubani Abu Sa'din al mutawalli ngetika ing dawuh jarat lumaku apa adat badin nasi pengadatan sebagian manusia bisalami kelawan salam ainda mufarakatil qaumi nalikane misai kaum biasanya kena medhay ana wong ape mulai salam mboten salam lan iki biasane ngoten wadzalik utawi mangkono salam iku doa pun iku doa yustahabu di sunatakan apa jawab iku jawab iku dalika salam wala yajibulan ora wajib apa jawab li anna tahiyata karena sunni tahiyat iku inna ma takunu angin mesdini ono tahiyya iku indal liqai indal nalikane ketemu ula indal insirofi orang nalikane bali hadha utawi iki kalam utawi iki kalam rupane kalam dijol kala mu'allifu rahimullah ta'ala iki kalam jarot adatu ba'din nas wila akhirhi sekabani kelojong jari gitu akun yustahabu jawab wala yajib iku kalam hukumah kalami si Qadhi Husain lan Abu Sa'ad al-Mutawalli wakad angkarahu lan teman-teman ngengkari ing kalam soal imam Abu Bakrin Asyashiyu al-akhiru kan akhir min ashabina rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wakala lan ngintika sopa imam Abu Bakr Asyashi nanti bahada utawi iki kalam iku fasidun rusak li anna salama kronostri salam iku sunnatun sunnat indal insirofi nalikani bali kama huwa kaya utai salam iku sunnatun sunnat indal julusi nalikane lungguh wa fihi lan iku ing dalam iki
Napa iku jengene sunnati salam idal insirof hadal hadith utawi ikila al hadith wa hadal ladhi utawi ikila perkara kuala bukan dikala ing ladhi saw asyashiyu wa sawabu iku sing bener. Faslun idha marra nalikana lewat sabu wong ala wakidin ing atas wong siji aw aktsara utawa wong sing luwih akeh wa gala balan mongal ala dhonnihi ing atas penyarane wong apa annahu satuhne wong iku idha salama nalikana salam sabu wong la yuraddu alaih mongkara dijawabi sabu alaihi ing atas wong imma litakabburil mamruri alaih ana kalane krana gumedine wong sing diliwati sapa ing atase al wa imma li ihmali lan ana kalane krana oleh nggurakan al mamrur alaih al marra e wong sing lewat awi salam atau ing salam wa imma li ghairi dzalik lan ana kalane krana liyane mengkono takabbur lan ihmal yang bagi muka prayuka apa ayu salima yang tersalam sopoh wong sing lewat walaya terukahuran orang nikan sopoh wong sing lewat yang salam lihada dhani krono iki penyono fa inna salama muka sunyi salam iku makmurun bihi diperintahno apa bihi kelawan salam walladhi utai perkoro umirakan diperintah bihi kelawan ladhi sopoh almar wong sing lewat iku ayu salima yang tersalam sopoh almar walam yu'umar lan ora diperintah sopo almaru bi ayah sulah kalau nintu hasil arrodu apun jawab ma'a annal mamrura ala serta sebenar sing dilewati sopo yang ngatasi al iku kot yuhti uter kadang luput sopo al mamrur ala adhanna fihi wa yaruddu napa iku jenenge cok dadi sing diperintahno itu kan salame ngene gak diperintahno kelawan ento hasil apa arad tur meneh cok ma'a annal mamruru ala qad yukhti udzunnu fi iku terkadang ngene sampean dzunnu apa dzunna dzunnu ya gak ana hal kate ngon kula kok yo adzunna adzunnu ya misalnya ma'anal mamrura ala serta setuhni wong sing diliwati sapa ingatasi al iku kot yuhti'u terkadang nubut apa adzun nyono fihi ing dalam mamrur ala wa yaruddu lan nopo iku jengene ha'a lan jawabi sapa al mamrur ala ini kulah itu nuskaya tadi bi ayah sulah raddu yuk mungkin bi ayu hasilah radda begitu walladhi umiru bihil maru iku ayu salima yang tersalam sahabu almar walam yu'mar lanura diperintahno almaru bi ayu hasila kalau wanita ngasilakan almar arroda ing jawabi mamrur aleh ini loh jong cerita ini kue duwe penyono ya nak uluk salam lo zahid sing buk lewati gak ngiron jawabi dengan iku ya apa apa orang disunatno salam sampean jawabannya tetep yo, tetep disunatno nggih aja sampai kowe ninggal salam krana duwe dzon sing kaya ngeten iki. Mergane kaya apa wae salam iku diperintahno. Lah sampean sebagai almar iku diperintahno kelawan salam, mboten diperintahno ken ngasilno jawaban begitu. Tur meneh jong wong sing mbok nyono kadang gak jawab itu kadang jawabi lho, mboten luput dzon sampean. Mulane kula macane qad yukhti udzunnu fa ila yukhti begitu. Wa amma qalu man ana pun utahe pengucape wong la tahqiqa kang ora ana tahqiq iku wujud indhu ing dalem sanenge man rupane pengucap inna salamal mari setuhune salam wong sing lewat iku sababun sabab li husulil ismi ketuwe hasil itu so fi haqqil mamruri ala ing dalem hakke wong sing dilewati sapa ing atase al fa huwa mongko iku utahe qalu man la tahqiqa inda iku jahalatun budu zahiratun kang bertelo wa goba wa tunan yo budu bayyinatun sing pertelo ana wong ngomong ngene ya yo rasa salam nanti wedon gak gelem jawabi masalah yang kena salam gak dijawabi ini adalah penyebab dosa yo ana sing ngomong ngoten cok omongan koyo ngeten iki omongane wong budu fa innal ma'murati monggo sedene pira-pira perkara sing diperintah asy-syari'ata kang wis syara iku la tasqutu ora gugur apa ma'murat anil ma'muri sange wong sing diperintahno biha kelawan al ma'murat misli hadil khayalati
kawan sepadane ikilah piro-piro cekro-cekro walau nadzurna lan lamun ningali kita ila hadzal khayali maring ikilah khayal cekro-cekro al-fasidikang rusak latarokna mongko nyekini ninggal kita ingkarul mungkari ing ningga ing nopo ngingkari perkara sing mungkar alamun ing atase wong fa'ala bukan lakoni sapuman ing mungkar jahilan hale wong sing ora uru ora uru kaunahu ing anane mungkar iku mungkaron mungkar wa ghalabalan mungal ala dhannina ing atase penyoro kita bahwa annahu satuhune man fa'alahu iku la yarzajiru ora mendosa puman fa'alahu bikaulina kelawan pengucap kita fa inna ingkaruna mukastune ingkare kita alaihi ing atase man fa'alah wa ta'rifana lan ulim ruhna kita lahu mari man fa'alah kukahu ing alai mungkar iku yakunu ono ingkaruna iku sababan sabab li idmi kedwi dusani man fa'alah idza lam yuqli nalikane ora ninggal sapa man fa'alah an dusange mungkar wala syakka lan ora ana mamang iku mujud fi anna indal ustune kita iku lan truku ora ninggal kita al ingkar ing ingkar di misli hadza kelawan sepadane iki don wa nadhairu hadza katsiratun ma'rufah tawi biro biro tun dene iki wae jan napa iku jenenge iki masalah iku katsiratun iku akeh iki mau lo jan kaya dene contone masalah ketika wonten tiyang lewat duit don nak sing dilewati gak gelem jawab salame ngoten iki terus iki masalah niki jong nak ono wong lakoni kemungkaran tapi dalam keadaan jahil nggih niki tetap kita wajib ingkar walaupun duit don kiambake niki napa ora gelem leren ora iso dikatakan kalau kita ingkar penyebab ting dosa niki kiambake wanawa iru hadza utawi biro-biro tundini iki iki inti ngingkari ninggone al-mungkar ala man fa'alahu jahilan kaudahu mungkaron ma'agwala batidhan anahu layar zajir iku kathiratun aga ma'rufatun tur iku tigi nawrai wallahu a'lam. Ini lah jom ceritanya misalnya iki siapa jengen iki jengenmu siapa jom kecamutanan iki jom siapa Abdul Hanan Hanan hah? Bos. Upamane jenenge ana wong jenenge Hasan. Nglakoni kemungkaran, tapi oleh nglakoni kemungkaran krono memang dia enggak tahu. Kita yang tahu lho, Jon, tetap wajib ingkar. Tetap wajib ingkar, wajib ngandani nek iku mungkar. Gak genek mbok sanggah begini. Lho nek sampean ingkar, iku kok ndekne gak gelem mari nambah darai dosa. Atau mbok umbarno rasa mbok ingkari ndekne nglakoni ini berarti ora ana dosa dosane. Nek ndekne jahil kan ora ana dosane. Nah kok kita kasih tahu iki mungkar akhirnya ngerti ora gelem leren akhirnya dosa. Berarti ingkar ku nyebabno dosane iki ambake. Oh nek ngono wis gak usah diingkari pisan. Nah niki jadi jalan lobawan ngene iki. Wa yustahabu lan disunatakan liman kedua wong salama kang urus salam sapoman ala insanin ing atase manusa wa asma'ahu lan aweh rumusa poman ing insan salamahu ing salami man wa tawajjaha lan madhab ala hirrad ing atase insan opun jawabi bisyuruti lan berapa syarat irrad falam yurda monggo lan jawabi insan wonten tiyang kok salami gak gelem jawab padahal cara hukum wajib jelas wis iku sunnate ayu halillahu min dzalik yen to ngalalno sapa man salama ing insan min dzalik sange mengkono-mengkono kuwi apa jawab pirat yani kaya kulo mongko ngucap sapa isi man salama ing pengucap abrot tugu bebasaken ingsun ing wong sing tak salami min haqi sange hak ingsun fi raddi salam ing dalam jawab salam au ja'altuhu atau dadeno ingsun ing iki wong sing tak salami fi hillin ing dalam halal minhu sangking jawabi salam wa nahwa dhalik an sepadani abratuhu min haqi ila akhirihi wa yalfidulan lafalakan sahubung bihada kelawan iki abratuhu min haqi atau ja'altuhu fi hillin wa innahu mahasdunai kelakuan iku yaskutu gugur bihi kelawan iki mengkono abratuhu lan ja'altuhu fi hillin tahlil apa hakku hadal adami hakki iki al adami wallahu alam
Waktu terawih nalan teman-teman cerita no insul fi kitab ibn Sulli an Abdurrahman ibn Shibl as-Sahabi radhiyallahu anhu kan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ajaba salama utai sapane wong iku lamun jawab isa paman ing salam fa walahu mongko utawi iki lahu wa malam yujib falaisa minna utai sapane wong iku lamun jawab isa paman assalamu ing salam fa huwa mongko utawi jawabu assalam iku lahu manfaat ketuiman kanjarane dipek dhewe. Wa malam yujib lan utai sapane wong iku lamun ora jawab isa paman falaisa mongko ora ana man iku minna iku saking kita. Nah ganjawab ilaisa minna nan jawab yu falahu kajarane dipek yang bae dhewe. Qala wa istahabu lan disunatakan liman kedwi wong salama kang salam sapa man ala insanin falam yarudda ala mongko ora jawab isa wa insan alaihi ing atase man salama apa ayakula yang terucap sahabu isiman salama alaihi ingatasi insan lahumari insan bi ibaratin kelawan ibarat latifatin kang alus mengucap ingat farradu salami wajibun utawi jawabi salam iku wajib fayam bagi moko prayukula kakitwi siro apa antarudda yang terjawabi siro alaya ingatasi insun lias kuto supaya kukur angkasangi siro apa alfardu apa fardu wallahu a'lam. Babul istidhani utawi iki kupam ratelakan jaluk idin. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu ajam lebu siro kabeh buyutan indira beroma gaira buyutikum kang saliyane pira pira omah siro kabeh hatta tastanisu sehingga jaluk idin siro kabeh wa tusallimu lan salam siro kabeh ala ahliha ingatasi ahline buyut. Wa qala ta'ala wa idha balagul atfalu lannalikani tumaka sabu bira prabu jajili minkum sayin siro kabeh al-huluma ing balag fal yasta'adinu maka pecin jaluk idin sabu atfal kama stadana kaya boleh jaluk idin sabu alladina wangake minkum lihim yang tetap di dalam satu rungi atfal warwayna fi sahihai al-Bukhari ya muslim al-Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu kal kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-istidhanu utawin jaluk idin salathun iku peng telu fain udhina mongkala munti idini sabala kamaring siro ya wes aifadaka dhahir ya melepua wa illa laman ora udhina laka farajik mongkobalia siro. Warwainahu lan ceritana yang seneng hadis fisafihin aydan an Abi Sa'id al-Khudri wa ghairih lan yani Abi Sa'id anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warwainahu lan ceritana yang seneng hadis fisafihihima yang dalam sahiluran Bukhari dan Muslim an Sahl bin Sa'ad radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma ju'ila angin pesene ditetiakan al-istidhanu penjaluiden min ajril basari krono arai peningal warwaina lan ceritanu insun al-istidhanu penjaluiden salasan halepeng telu min jihadin sangking piro-piro arah kathiratin kang angkeh wa sunnatu iku ayu salima yang taulu salam sopuh wong thumma yastadina mongko kari-kari jaluk idin sopuh wong faya kuma mongko cuman sopuh wong indal bab di haithu layan dhulu klan silani orang ingali sopuh wong ilaman marim wong fida akhili kang tetap indal menjeruni albab yang menjeruni omah ni ku. Thumma yaqulu mongko kari-kari mucap sopuh wong ilam falassalamualaikum a'adhulu wana tumrupu sopuh engsun fa'ilam yujibhu mongko lamun orang nyumbah jawab orang nyumbah tani emong sopuh ahadun kala mongko mucap sopuh iku wong sing jalo idin dalek ing mongkono assalamualaikum a'adhulu thanian kelawan kang kaping pindu wa thalithan kang kaping telu fa'ilam yujibhu mongko lamun orang jawab emong sopuh ahadun dan insyarafa mengkobali sebuah wang rawayna fi sunani Abi Dawud bi isnadin suqihin an riba'i ibni khirashin bi kasril ha'i al-muhmala dikan tibasul masayin dite wa akhiruhu ta'akhir khirash iku shinun mu'jamatun at-tabi'iyil jamili kangakum kawal mendika riba'i haddathana ngeritani ingisun sebuah rajulun min bani Amir ista'dana kangjalu idin ista'dana sebuah rajul ala Nabi sallallahu
sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala utawi kanjeng Nabi ku fi baitin, tetap ing dalam omah, yakni dalam pakala mongko ngucap sapa rajul a aliju ana temlebu ingsun pakala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li khatimi maring khatimi ar rasul wong sing ngladeni ar rasul ngendika ida ukhruj matu sapa sira ila hadza maring iki wong sing jalo idin fa'allimhu mongko ngajarana sira ing hadza al istidana ing jalo idin fakul mongko ngucap sira lahu maring hadza ing pengucap pun ngucap sira ing lafal assalamu alaikum a'adhuru ana tamlebu sapa ingsun fasami'ahu mongko krungu ing dawuhe kanjeng Nabi sapa ar-rajul wong lanang fakala mongko ngucap rajul assalamu alaikum a'adhuru ana tamlebu ingsun fa'adina mongko ngidini lahu maring iku rajul sing jaluk idin sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada khala mongko mlebu sapa rajulun. Warwayna ala nyeritana ingsun fi sunani Abi Dawud wa Tirmidhi an Qaladah ibn al-Hanbal as-sahabi radhiyallahu anhu qal ataitu nakani ingsun an-nabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fadakhaltu mongko mlebu ingsun alaihi ala nabi walam musallim lan ora salam sapa ingsun faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam irji bali sapa sira fakul mongko ngucap sira ing lafal assalamu alaikum a'adhuru ana tamlebu sapa ingsun qala Tirmidhi haditsun hasanun qultu ngucap sapa ingsun ing lafal Qaladah utawi Qaladah bi fathil kaf wal lam iku lan fathil kaf lan lam wal hambal utai al hambal iku bi fathil ha al mu'malah wa ba'daha lan iku ing dalam sawise ha nun utai nun sakinatun kang mati summa ba'un mongko kari-kari ba' muwahadatun kang den didi siji summa fathatun kang diwaca fathah summa lamun mongko kari-kari lam wa hadha alladhi utawi kila perkara dzakarna kang nutur ingsun ing ladhi min takdimi salami nyatani disikna salam alal istidhan ing atase jaluk idin wa sahihu iku perkara sing sahih wa dzakara lan nutur sob al mawardi imam mawardi fihi ing dalam iki takdimi salam alal istidhan thalathata awjuhin ing telu pira-pira wajah akaduha utai salah sijine thalathati awjuh iku hadha iku iki iki apa? Disikna salam alal istidhan wa dzakara al-mawardi fihi ing dalam iki masalah urutane salam kali istidzan apa salam iki dhisik apa istidzan iki dhisik salah satu aujuhen ahaduha iku hadha wa tsani utawi kang kaping pindho iku takdimu istidzan iki dhisik no istidzan ala salam wa tsalitsu utawi kang kaping telu wa tsalitsu ikhtiyar kupiliane al-mawardi wa tsalitsu iku in waqa'at lamun tumibo apa ainul mustadini mripate wong sing jaluk idin ala sahibil manzili ing atase wong sing anduweni omah qabla duhuli ing dalem satulunge mlebu ni al mustadin ya qaddama mongko disina mustadin assalamu ing salam wa ilam taqa lamun ora tumibo alaihi ing atase sahibil manzil apa ainuhu mripate mustadin qaddama mukondisi akan mustadin al-istidana ing jalu idin wa idha sta'dana lannalikani jalu idin sahu wong thalathan kelawan pintu falam yu'dan lahu mongkorati idini sahu lahu maring wong wa dhanna lanyonan sahu wong annahu ing satuhni wong ikulam yusma orati rungu sahu wong fahal yazidu mongkona tenang bayi wong alaiha ing atasi thalathan haka nyerita akan sahu al-imam Abu Bakr ibn al-Arabi al-Malikiyu fihi athalathata madhahim ing dalam iki idha sta'dana thalathan falam yu'dhan lahu nilu wa dhanna annahu lam yusma ni thalathata madhahiba ing telu biru-biru madhab ahaduha utai salah si jini thalatha iku yu'iduhu balani sabuwang ing istidhan wa thani utai kaping bindu iku la yu'idu rabbalani wang ing istidhan wa thalithu utai kaping telu iku ingkana lamun ono istidhan iku bilabdil istidhani kelawan kanggo lafal istidhan al-mutaqaddimi kang dise lam yu'idhu mengkoram balini wang ing istidhan wa ingkana lamun ono istidhan iku bighairi kelawan liyane al-lafdil istidhan al-mutaqaddim a'adahu mengkoram balini wang ing istidhan
Qala ngendika sapa Abu Bakar Ibnu Al-Arabi wal Asaku wa ta sing asa iku anu istine wong iku la yu idu ora badani wong ing istidan di halin kawan tingkah ini babar pisan wa hadzal ladzi utaikila perkara sokhahu kanyokena sapa Abu Bakar Ibnu Al-Arabi ing ladzi huwa ladzi iku perkara taktautihi kang natrabi ing ladzi apa as-sunnah wa hadits wallahu alam. Ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Dudu ya, kok rabang ya? Hah? Masa abang ya? Kuning apa abang? Kuning. Faslun wa yam bagilan prayoga idza stadana nalika njaluk idin sapa wong ala insanin ing atase manusa bisalam au bitaqil babi atau kelawan notok pintu bagi lamu kau diucapakan lahu maring iku wong sing njaluk idin apa pengucap man anta iku sapa utawi sira wa yam bagi fa ila yam bagi apa ayyabula yen to ngucap sapa wong sing njaluk idin sing ditakoki wae ngucap ing lafal fulan bin fulan au fulan ibnul fulani au fulanun al fulani au fulanun ta fulan al ma'ruf kan tikina roi bikadha kelawan mangkene au ma to perkara asbaha kan nyerupani apa ma dalik ing fulan bin fulan ila akhirih bi haitsu yasuru kan khasirane khasir at ta'rif wa bumrakan at tammu kan sempurna bihi kelawan meraihkan at-ta'rifu at-tambihi kelawan iku wawun sing jaluk idin wa yukrahu lanti makruhakan apa ayak tasiru yang tau meringkas sapa mustadin ala kawulihi yang atasi pengucap mustadin pengucap anam gitu hei sapa iku kan kini ngene jok tok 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 ngatan sing dioma terus tako jari wong Arab min begitu jok min iku sapa reman min sekarang itu ngomong cum aja ngomong ini kulos kulos itu kulos sopo arba'atun muhlikatun ana wa nahnu wa indi arba'atun muhlikatun terus apa cum arba'atun muhlikatun a'alalih arba'atun muhlikatun ya ayo tepat nah terus ana sumain ana wa nahnu arba'atun muhlikatun lil abdi aa terus ya arba'atun muhlikatun lil abdi terus ana pokoknya indi lil abdi indi berarti lali biar enggak apa saya kilali wa yubrohu lanti mukrono banyak tersiru ala kaulihi ana. Jadi tidak boleh. Siapa itu? Ana. Ana itu sopo. Kok ona ana? Sopo misalnya mazan notok notok tok tok tok. Aku tak kok. Siapa itu? Mazan jawab ana. Tidak boleh ya. Kalau keliru ana itu. Awil khatimu. Mazan tidak ngasih itu. Turu. Dan nanti jawab. Hilang mana? Ono. Jana zaman ini duduk engson di awal khatim atau al khatim awal Abdul Hilman. Jadi orang percaya kapan ngaji guyu, kau heran lah. Awal Pak Abdul Muhibbin turu jom turu atau setengah pirau-pirau sengsengnya. Wamalan perkara asbah akan nyerupani mal dalik eng anak atau khatim ila akhirhi arbaatun muhlikatun lil abdi biasa. Aa ya Allah, wali jom kakek tusok. Arba'atun muhlikatun lil abdi ana la na'a ya Allah. Ya, jere. Ana wa nahnu thumma li. Thumma li. Wa indi. Arba'atun muhlikatun lil abdi ana wa nahnu thumma li wa indi ngono. Para patia kato. Para wayna nyeritana ingsun fi sahihil Bukhari ya Muslim fi hadits Isra. Al-Masyuri kan masyur kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umma sa'idah memakari-kari munggabi kelawan ikhsan sopa Jibril ila sawa'id dunia
Wastaftaha mongko nyupreh ya nyuwun dibuka no sapa Jibril ay talabal fathah ya. Jadi sini lito lolap lisi lil istifali jama'ani litolabin sayruratin ijdani fagila mongko diucapakan apa pengucap man hadha iku sapa utawi iki isi mau wong sing nupreh dibuka no. Kalau ngetika sapa Jibril, Jibrilu utawi senupre dibukana iku Jibril. Orang ngomong anak, jawabnya bejib Jibril gila diucapakan apa pengucap waman ma'ak lalu utai sapa iku sertane panjenengan. Kalau ngetika Jibril Muhammadun utai wong sing bareng karo aku iku Muhammad thumma sa'ida mongko kari-kari munggah Jibril ila sama imarek langit asadiat ikan kaping bidu wa salisati lan kang kaping telu wa sairihin alam sekarini as-samawat wa yuqalu lan diucapaken fi babi kulli samain ing dalem pintune saben-saben langit apa pengucap man hadza iku sapa utawi iki wong sing jalu dibukakno wa yaqulu monggo ngetika Jibril ing pengucap Jibrilu utawi sing jalu bukakno iku Jibril. Warwaina lan nyeritano ing sulfi sahihaihima ing dalem sahih lorone Bukhari lan Muslim hadis Abi Musa ing hadis Abi Musa iku hadis lemah jalasa semasa le pinara sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala bi'ril bustani ing atase sumure bustan kebun wajah alam terawuh sopan Abu Bakrin fastadana mongko jalu idin sopan Abu Bakrin faqala mongko ngendika sopan Kanjeng Nabi man utai sopan iku sing jalu idin qala ngendika Abu Bakrin ing lafal Abu Bakrin utawi sing nyuwun idin iku Abu Bakrin sumaja amangka kari-kari rawuh sapa Umar fastadzana mongko nyuwun idin sapa Umar faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapa iku sing njaluk idin qala ngendika sapa iku jenis Sayyidina Umar Umaru utawi sing njaluk idin iku Umar sama Utsman kadzalik kaya jenis mungkono-mungkono isi mau summa Utsman mongko gari-gari Utsman yani summa jaa Utsman kadzalik kaya dene mongkon-mongkon ujung istadzana faqala man faqala Utsman warwaina la critana sapa ingsun fi sahihaihima ayatan an Jabir radhiyallahu anhu qol ataitu nakani ingsun annabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fadakaktu mongkon notok ingsun albaba ing pintu faqala mongkon ngendika sapa kanjeng Nabi ing dawuh manda iku sapa utawi iki wong sing notok faqultu mongkon ngucap ingsun ing lafal ana utawi sing notok iku ingsun faqala mongkon ngendika kanjeng Nabi ing lafal ana ngono dia apa karo kanjeng Nabi. Sapa iki? Ana. Jadi ini kan Nabi. Ana. Wis paham wis? Ah, jadi kan Nabi keting ka andahu kaya-kaya sedene kan Nabi iku kariha. Iku keting kan Nabi ing lafal ana. Jadi nak jawab ojo ana, tapi jenenge wae misale mazhab gitu. Jangan ngomong ana. Qalam alaihi rahimallahu taala. Faslun wala basaran urano bayaiku mawujud ayya sifat dalam yanto nyifati sabu wang nafsahu ina wa iwang ima kelawan perkara yu'rafu kanti kinawari sabu wang bihi kelawan ma ida alam ya'arifuna lekane ora waru iwang sabu al-mukhatabu sabu wang sendiki tabi bihwairihi kelawan liyani ma wa ingkana senajan ono iku fihi tetap in dalam wasfihi bima yu'rafu bih apa surat tabjilin apa surah gambar ngagungaken lahu maring awak dhewe iku wong biayu kania kelawan yen tumun yai sapa wong nasabu ing awake wong au ya kula ta mucap sapa wong ing pengucap ana utawa ingsun iku al mufti wong sing manfaat paring fatwa albani fulan awil qadi awi syekh fulan au ma ta perkara asbah kang rupani apa ma dalik ing mengkono anal mufti fulanun atau al qadi atau asyekh fulan rawaina nyeritana sapa ingsun fi sahih khayl bukhari wa muslim an ummi hani binti abi thalib radhiyallahu ta'ala anha wasmuha utawi jenenge ummi hani iku fakhidah alal masyhur wakila nanti ucapakan apa pengucap Fatimah wakila nanti ucapakan apa pengucap Hindun
Qalat indika ummi hani ataitu nakani ingsun annabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wa halutai kanjeng Nabi ibu yang tasiru siram kanjeng Nabi wa Fatimah tulan utai Fatimah ibu tasturuh nutupi Fatimah ing kanjeng Nabi fadala mongko ngendika kanjeng Nabi man hadih iku sapa utawi iki wong sing teko wadon sing teko iki kul tu ngucap ingsun ana utai ingsun iku ummuhani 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 niku misanane sinten jeng Kanjeng Nabi mereka ini binti Abi Thalib. Bismillah. Insyaallah. Warwaina lan ceritano ingsun fi sahih khaimah ing dalam sahih loro ni Bukhari dan Muslim an Abi Dzar radhiyallahu anhu wasmuhu taijingne Abi Dzar iku junduk. Wa qila lan diucapaken apa pengucap jenenge Burairun dadi ora junduk Burair bintumil ba tasyiru barrin iku tasyiru lafal barrin qala ketika sapa Abu Dzar kharajtu matu ingsun lailatan ing dalam bengi minal layali kang sange pira-pira bengi faida Rasulullah mukaddimatan utai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yamshi mlaku sapa ar-rasul wahdahu halis wijine ar-rasul faja'altu mukaddimatan sapa ingsun iku yamshi mlaku ingsun fi dhillil qamar ing dalam napa upane atawa upane rembulan waltafata mongko noleh napa jine ayang-ayang ini ujung upane dadi artine ben ora napa amin padam waltafata mongko noleh sapa ar-rasul faruani mongko mirsani sapa ar-rasul ing ingsun faqala mongko ngendika ar-rasul man hadza iku sapa utawi iki wong sing mlaku fakultu mongko ngucap ingsun ing pengucap Abu Dzarin utawi wong iku Abu Dzar warwaina lan nyeritano sapa ingsun Rizqihi muslimin an Abi Qatadah al-Harith ibn Rib'ayyin radhiyallahu anhu fi hadithin midu'ati indahu hadithin midu'ah wadah saya dikewudu al-mustamili kam mengkuwapu hadith ala mu'jizatin ingatasi biru-biru mu'jizat kathiratin kan akeh li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala jumalin lam ingatasi biru-biru jumlah min fununi ulum sangin biru-biru wangani biru-biru ilmu qala madika fihi fil hadis wa abu qatada inda wa rafa'a mangkat sapa nabi sallallahu alaihi wasallam rasahu in sirai kanjeng nabi faqal monggo madika kanjeng nabi inda man hadza iku sapa utawi iki wa fakultu mucap ingsun abu qatada utawi iki wa abu qatada kultu mucap ingsun wa nadhairu hadza utawi kira-kira tundene iki al hadis hadis sing niki cok nyebut no kunyai dewe iku kathiratun iku akeh wa sababuhu utai sababe iki nyebut no kunyah al hajatu iku hajat wa adamu iradatil iftikhar lan ora anane ngarep no aku-akuan wa ya kurbulan parat min hadha sangking iki hadis Abi Qatadah niki sapa iku jengene ma apa perkara wena bukan cerita non sapa ing sunema besok muslimin ing dalam sahih muslim an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu wasmuhu utawi asmane iku si Abu Hurairah iku Abdurrahman ibn Sakhar alal asahi ing atas e kono sing asah kultu ngucap ingsun ya Rasulullah udu'udu'a panjenengan Allah ing Allah Ta'ala ayyahdiya ingin tolu tuhakan sabu Allah umma Abi Hurairah ing ibu Abi Hurairah wa dhakaralan tur Abi Hurairah al-hadith ing hadith ila amqal tumukaya tamandika Abu Hurairah ing taufa rajak tumukau bali ingsun fakultu muka ngucap ingsun ya Rasulullah qadistajabah teman-teman nyembah dari sabu Allah ta'awataka ing tumasira wa hadala mendoakan sapa Allah umma Abi Hurairah ing ibu ya Abi Hurairah babun fi masaila kang tetap ing dalam pira-pira masalah tatafarrau kang ngepang apa masail ala salami ing atase salam masalatun ay hadhihi masalatun qala ngendika sapa Abu Sa'din Al-Mutawalli At-Tahiyyat utai tahiyyat Rukut penghormatan indal huruji indal menalikani matu minal hammami sayin patrusan banyu hitam bi ayah kula kalau ini untuk mengucap sopumum lagu maribum liya sayin laki matu ku hammam yang mengucap toba hammamu bagus aku hammam ziro la asla khubari at-tahiyyatu
ikulah aslawaran asal ibu mawujud laha ketui at-tahiyah walakin ruwiya tapi ini diriwayatakan apa anna aliyan setulia Ali radiyallahu anhu ibu kawan nantika Sayyidina Ali dirajulin marimunglan angkharaja kamaturajul minal hammam yang pengantikan tohurta suci sapa siro fala najista najusta mongko ora najis sapa siko. Kul tu ngucap ingsun hadal mahalu utawi kibangunan iku lam yasika ora saki fihi ing dalam hadal mahal apa syai'un suwici-wici walau kala lamun ngucap sapa insan manusia li sahibi maring kancane insan ala sabilil mawaddati ing atase dalan seneng wal mu'alafati lan asiasian. Qala nabiku jengene haa qala mu'allifu rahimallahu ta'ala awasti jenabil wudi lan narik senang anu ngucap ing lafal adamallah muka-muka ngelanggengakan sabwa Allah laka marisiro anna ima ing kerepatan wa nahwa dhalik lan sepadani adamallah hulakan na'im minat du'a fala basa mengkoranu bahaya iku mawjud bihi kelawan iki ngucap adamallah lakan na'im pas mas'alatun idab tada'an alaikan yang awiti sabu al-mahru sabu wong sing lewat al-mamrura ala yang wong sing dilewati sabu yang atasi al-faqala mongko ngucap sabu al-mahru yang mengucap subbahakallahu bilhayr au bisa'adah au kawwakallah au tawam kumukum watang sira sabu Allah au la au hasyallah atau la au hasyallah muka-muka orang kersana sabu Allah minka sengsir au khairah dhalik atau liani mengkona subbahakallah ila akhirhi minal al-fadhi sangking biro-biro lafal al-lati yastakmiluha kangguna no ing lati al-fad sabu anna sumanusuh fil adati ing dalam pengadatan piye jawabnya lam yastahikam mengkona orang hai sabu al-marhu jawaban ing jawab lakin lahu ta'ala hu tabin lamun dungana sabu mamrur alaih lahu maring almar kubala tadalik ing dalam ngancari mengkono-mengkono iki pengucap subhanakallah ila akhirhi karena mongko ono opo addu'a iku hasanan iku bagus hasanan iku bagus wa tujah dhalik kubala tadalik ay tujah dhalik dhalik pengucap subhanak subhanakallah illa ayyatruka jawabahu amin dan ninggal sopo mamrur alaih jawabahu ing jawabi almar bil kulliyat iklan sekabiani zadirun krona nyegah lahu maring almar fita khullu fiyin dalam kerini almar wa imma lilan uli nanggura kena almar assalama ing salam wa ta'diban lan ngajari toto kromo lahu maring almar wali gair hilan maring liani almar binitina ing dalam perhatian binitida kelawan ngawiti bisalam fasul ida aradan alikan ing arpna sopo wong takbila yati ghairi ing nyium tangan iliani wong ingka nalaman ono apa dhalik mengguno takbil ikuli zuhdihi krono keding itu nyau ghair wa salaki hilan bagus ghair au ilmihi atau ilmuni ghair wa syarufi lan muliani ghair wa siyanati lan uli ngerso ghair au nahwi dhalik atau sepadani mengguno zuhud salah ilmi lahirihi minal umuri sangking biro-biro perkara ad-diniya tikam buso agomo lam yukroh mongkora dimakurakan apa takbir bal yustahabu balik disunatakan apa takbir jadi nyium tangani wong nak pancen krono soleh krono zuhdi krono ilmu ini betul masalah nambah disunatakan okay. Konten ini kok waftu abdil qais sing nyumi kanjeng nabi wa waftu abdil qais min uqabalu yadaihi ma'rijlaihi hina aqbalu wabatan kala wa inkana lamun ono apa takbil iku lihinah asyik sini namanya cem Abdullah bin Siddiq al-Humari gada risalah namanya pun i'lamun nabil bijawazi takbil risalah saghirah ini perustakaan dur wonten dicetak bareng karo mausu'ah ini kalau ingkar dalam ono takbil ikuli hina hukrona suki ekhair wa dunia hulan dunia ni ekhair wa sarwati hulan suki ekhair wa syaukati hulan kuat ekhair wa wajahati hulan pangkat atau agungi pangkat ekhair inda ahli dunia munggu ya ahli dunia au nahwi dhalik atas padani hina dunia ila akhirihi
fahu mongko te takbil iku makruhun iku ti makruhno syadidul karohatur iku banget makruhin nggih. Mergane mangko malihon yen lihina humon dhahaba thulusa dene apa mana napa nyium-nyium ya. Imam Izzuddin bin Abdus Salam ketika diamuk kali rojone ingin pindah ke Mesir, akhirnya ditututi kali utusannya rojo disanjangi kembali oh, tapi kalau ambalik tangannya rojo cium apa jawabnya? Oh, tanganku yang dicium kau lah apa mana aku bukan nyium tangannya rojo, cara tanganku dicium gak tau kayak no apa mana aku bukan ngambung tangannya rojo kalau mutawani wakala langitikos insya Allah jom. Wa qala lan tika sabal mutawalli min ashabina la yajuzu rawna apa taqbil wa asyara mungka isyarah mutawalli ila annahu maristri taqbil takbirul ghair li ajli hinahu ila akhirih iku haramun haram warwaina cerita no ingsun fi sunan Abi Dawud an Zari radhiyallahu anhu wa kana lan ono sabo Zari iku fi wafdi Abdul Qais ing dalam utusan sang Abdul Qasim sowan teng kanjeng Nabi. Golang ngendika Zari, faj'alna monggo tumandang kita iku natabadaru cepet-cepetan kita min rawahilina. Saking pira-pira unta kita, fanuqabbilu monggo nyium kita ya den Nabi ing astane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditambah jong, mboten cuman ya tetok warijlahu lan sukune kanjeng Nabi lho yo. Berarti nyium sikil ora termasuk nyembah ya. Kalau tu mengucap insun zari on utawi zare bizaian ikut tetap lawan zafi awali. In dalam kawitan zari in wara inlan ra ba'dal alifi ala lafzi zari ilkhinta in atasi lafali zari ilkhinta masih nandur kandurum wa gairi halal yani khinta warwain alam ceritana insun fi sunani Abi Dawud ayodhan kelawan maneh an ibni Umar radhiyallahu anhuma kisatan in cerita. Kala kang ngucap sapa Ibnu Umar fiha kala ngendika Ibnu Umar fiha fil kisah fadanauna mongko isi mau parmar kita yakni bersama Ibnu Umar minan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqabbalna mongko nyium kita yadahu ing astane kanjeng Nabi Sayyidina Anas yang nalikane badhe wonten Sabit Al-Bunani teko badhe ngaji niku mesti nyuwun menyak dong ning gone amati. Apa kok nyuwun menyak? Merga ni dawuh ngeten. Sabit kapan ketemu aku mesti nyium tanganku gak gelem kalau orang nyium. Akhire astane Sayyidina Anas dikeime menyak. Wa amma takbiru rajuli lan ana pun uteng ambungi wong lanang khodda waladi. Ing pipine anake rajul as-saghir kang cilik. Sampeyan duwe anak cilik. Mbok ciumi wa akhihi lan dulure rajul. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa qublatu ghairi haddih lan yum sa'liyani pipine al-walad lan ahamin atrofi sanging piro-piro atrof atrof ngautani walad atau ah wana wiharan sepadani atrof ala wajih syafakoti ingatasi wajah walas wa rahmatilan waras wa lutfilan yuwalas wa mahabbatil korobatilan seneng kerabat fasunnatun mongga ibu sunnat. Ya kublah bidomi ya, wa kublatun bidomi, kublatun fami, wa kublatun bilkasri baitul rami. Wal ahadithu ta'birabur hadis fihi indalam takbil, iku kathiratun akeh sahihatun tur iku sahih, masyuratun tur iku masyur, Masya Allah. Kala wa sawa'un laniku bodo an waladu ta'ana adha karukan lanam wal unthalan wadun. Gak apa-apa, nyium anak wadunnya gak apa-apa asalkan krono wal wala suwa kathali kaniku kaya mengkono kublatuhu apa ukhadda waladihi as-sakhir wa akhihi tadi Allah baiku jengene kublatuhu tenyume wong walada sadiki ing anak ikonjone wong wa ghairi laliani sadiki min sikharin atfal sangi biro-biro cili e biro-biro puja cili ala hadal wajih ing atas ikila wajah yani syafakoh. Wa amma takbilu anakun utawi nyium bisyawati kelawan syahwat tanda nyume krono syahwat fa haramun mongko iku haram bil ittifaqi kelawan sepakate ulama wa sawa'un lan iku padha fi dalik ing dalam haram al walidu uta wong tuwa wa ghairu lan yani al walid bali nadzuru bali uta ningali ilaihi maring iku wong
Mari wong sing ditingali mbok anake mbok sapa tapi bisa wati kelawan syahwat iku haramun iku haram. Bil ittifaqi kelawan sepakat alam qolibi yang atas kerabat wal ajnabi sing bar kan kerabat wal ajnabi lan wong liya. Jadi ndelokno wong liya ma'asyawa haram. Mbok sing ditelokne iki lanang mbok wedok. Lanak wong wedok sing ditelok mboten mahram mboten bojone gak usah syahwat lah haram. Ya, gak usah syahwat lah napa? Haram. Rawaina nyeritana ingsun fi sahih Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol ketika Abi Hurairah qabala nyium sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al Hasan ing Hasan ibnu Ali radhiyallahu anhu wa indahu hale ibu ing dalem sanenge kanjeng Nabi al aqra'u ta aqra bin Habis at Tamimi Fakara mengkau mengucap sopo al-akra wajari akra ulari kadana sepuluh sitak ikan hendak ayambung innal istuniku ketua yang sunnah syaratan sepuluh minal waladi sangin anak makobal tu orang ambung yang sun minu sangin asyarah dan iwang suci fanadhura maka mersani ilaihi marik al-akra sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma qala mangko kareng-kareng ngendika ar-rasul ing dawman la yarham la yurham kana diwaca la yarham utawi wong la yarham ka qala wala sabuman iku la yurhamu ora diulasi sabuman wa rawaina lan nyeritano ing sunfi sahihaihima ing dalam sahih al Bukhari lan Muslim an Aisyah qala ngendika sayyidah Aisyah qadimah teko sabunasun manusa minal a'rabi kang sanging biro-biro wong Arabi ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalu mongko padha ngucap sapa nasun ing pengucap tukum biluna ana to nyium sira kabeh sibyana kumeng biro-biro bocah cilik sira kabeh faqalu mongko padha ngucap sapa iku jenenge haa. Jadi kok di mana sun min al-Arab ala Rasulillah faqalu tukabbiruna sibyanakum faqalu mongko padha ngucap mujika sahabat na'am. Ya, kalau bodoh mengucap anasun, lagi na tapi ni kita, wallahi demi Allah, ikut mana kau biru orang yang sebab kita fakallah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Awak amliku lan ono to miliki engsun, eng balik no rahmat no awamu, angka na krono yento ono sebab Allah Taala ikut nazaah. Iku ngalap Allah minkum ar-rahmat aing rahmat aku gak mampu balena rahmah no atimu kerantar rahmatnya mau dipendet yang sitan kare Gusti Allah hadza utawi iki lafal iku lafal ihdar riwayat lafal salah siji ne pira-pira riwayat bahwa uti al hadis iku marwiyun diriwayatkan bi al fadhil kelawan pira-pira lafal wa rawaina ala nyeritana sapa ingsun fi sahih al bukhari wa ghairi lam yani sahih al bukhari an Anas radhiyallahu anhu qala akhadha ngalap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnahu ing putrane ar-rasul rupane Ibrahim faqabbalahu mongko nyium ar-rasul ing Ibrahim wa syammahu lan yo ngambu sapa ar-rasul ing Ibrahim wa rawaina ala nyeritana isul fi sunani Abi Dawud anil bara ibn Azib radhiyallahu anhu maqal dakhaltu mulku insun ma'abi bakrin radhiyallahu anhu awwala ma qadimal Madinah ing dalam kawitane oleh teko Abu Bakar ing Madinah faida Aisyah tu mukaddimatan utai Aisyah ibnatuhu putrine Abu Bakar radhiyallahu anha iku mutajiatun turun miring kot asobatha teman-teman mekenani ing Aisyah apa humma laro panas wa'ataha mongko ngerawi ing Aisyah sapa Abu Bakrin faqala mongko ngendika Abu Bakrin kaifa anti iku kaya apa te sira ya bunaya ya anak wadon ku wa qabbala lan yum sapa Abu Bakar khaddaha ing pipine Sayyidah Aisyah wa rawaina lan nyeritana ingsun fi kutubi Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah il asani di kelawan biro-biro sanad as-sahih hati kang sahih an Safwan ibn Asal as-sahabi radhiyallahu anhu wa asalun utai asal bi fatil ain iku kelawan fatai ain wa tashdid sin al-muhmalatan kang dikosongaken saking titik karone kala ngendika isi Safwan kala ngucap sapa Yahudi li sahibih maring konjari Yahudi idhab lunga sira binasartani kita ila hadha nabi maring iki nabi fa'ataya mungkonekani sapa Yahudi lan sahibih Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
Fasa'alahu mengatakan Yahudi lan sahibi ing ar-rasul antisi ayatin sangin sama pira-pira ayat bayinatin kang pertelo kabe pada karama kunutur sopa sufwan al-haditha ing hadith sila kauli temaka maring dawe sufwan dawe faqab baru maka bodan yam sopa al-yahud yadahu ing astani kanya nabi wari jelalan sukuni kanya nabi waqala lan mengucap sopa yahudiyun wa sahibuh ing pengucap nasihat tunjuk sini engsel anak istri panjenengan ibu nabi yon ibu nabi, masya Allah. Lah kanjeng nabi mboten engkar tuh, berarti mana nih ngoten niku bu? Boleh, bismillah. Warwaina lan nyeritana ingsun fi sunani Abi Dawud bil isnadi sahih al-Malihi kang manis yang sing bagus al-Iyas ibn Daufal kala ngendika Iyas raitu ningali ingsun Abu Nadrata ing Abi Nadra qabbala halinyum Abu Nadra khaddal Hasani ing bibini Hasan ibni Aliyin radhiyallahu anhuma. Sayyidina Hasani sering kawin cuk 500 luweh kawin akhirnya nampai Sayyidina Ali ngumumno lah aja nampe ngawino Hasan jare wong-wong oh mboten nek panjen kerso nggih kula kawino meneh masyaallah ping 500 luwe jalan kowe ping siji durung kanthi ucap risun Abu Nadra utawi Abu Nadra iku bindon mudhot al-mujma ismuhu utawi jenenge Abu Nadra iku al-Mundzir ibnu Malik ibni Qutaah tabi'iyun utawi Abu Nadra iku tabi'i sikatun kang dipercaya wa dafal utawi fal iku bidare muhmalah kang dikosongno sing titik maftuhaten kang diwaca fathah thumma ghainin moko kari kari ghain mujamaden kang titi siji saiki naten sing mati thumma fa'in maftuhaten thumma lamin wa ali ibn umar radhiyallahu anhuma annahu sunne ibni umar iku yuqabbil kana ana ibnu umar iku yuqabbilu iku nyium ibnu umar ibnahu ing putrane ibnu umar rupane saliman padhali mejo. Jadi Salim itu minal fukuha asab sapa Sayyidina Abdullah bin Umar yang ngono jom. Putrane banget alime dicium kali abai wa yaqulu lan ngendika Ibnu Umar eng pengendikan ngeten ijabu min syekhin yuqabbilu syekhan ya salam. Kawo asira kabeh sanging syekh yuqabbilu kang yum sapa syekh syekhan eng syekh. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa an Sahl ibn Abdillah At-Tustari lan saking Abdillah sinten iki Sahl bin Abdillah At-Tustari. Sahl bin Abdillah At-Tustari niki terkenal ahli tasawuf maulana disifati kali Ibn Nawawi As-Sayyidi engkang dadi gusti al-jalili kang agung ahadi afrodi zuhdati ummah ya salam. Imam Nawawi ini gada kitab yang ngerti kita tasawuf jengini Bustanul Arifin sama yang tumbas dan koperasi untuk kita ada rumahat saya insyaallah. Kala ahadi afrodi zuhadi ummah kan berarti salah si jine biro biro si jine biro biro kan zuhudi umat wa ubadi haran biro biro singali ibadai umat radiyallahu ta'ala anhu annahu usturi Sahl iku kana ana Sahl iku yakti negani Sahl Abu Dawud aing Imam Abu Dawud As-Sijistania yang punya kitab Sunan Abi Dawud ahli hadis yang Abi Dawud Sahl zuhud min kibarin awliya rawuh jang wa yakulu lan ngendika sapa Sahl akhrij bil lisanak alladhi tuhadithu bihi hadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallam liukabbila tabarukan jang akhrit ngetokno siro likrono ingsun otomarik ingsun lisanaka ing lisan siro jae lisani panjenengan tokno menyangka ulo tak cuma tak ciume tak kecote alladhi tuhadithu kan nyerita akan panjenengan bihi kelawan ladhi lisan hadith Rasulillah ing hadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallam liukabbila supaya nyium ingsun ing lisanak ya nyumun nyuwun lesane Imam Abu Dawud dikeluar rongan di endelo jom. Kersane apa diciumi? Tenan ditokno fayu kebiru mongko nyium sapa Sahl ing iku lesan. Allah wali tabarukan kali sinten iki? Wali sita ahli hadis sita terkenal wilayah
Apa jang mergani kok Imam Sahal nyium tengene lesane Abi Dawud keranten lesan iki digawe ngriwayatno hadis yang tiap hari digawe maca ate nyampe no hadis Imam Abi Dawud gada hadis niku Sunan Abi Dawud. Subhanallah. Paham pun jenengan? Ameh pirip kali ceritane Imam Muslim sanjang teng Imam Bukhari. Ya ustaz ustadzin da'ni uqabbil rijlak. Kersane pun suku panjenengan kula ciumi iku Imam Muslim cok sahib as-sahih nyium teng suku sinten Imam Bukhari niki akhrij li lisanak alladhi tuhadditsu biha hadits Rasulillah. Mulia-mulia ni lesan. Nggih, lesan sing digawe kirwan napa hadise kanjeng Nabi ya Allah. Wa falus lafi utawi biro-biro penggaweane as-salaf ya dal bab iku aksaru akami antusara. Tanimbang yen to dikeba apa afalus salaf wallahu alam fasun wala basalan ora ono bahaya iku wujud bi takbili wajhil mayyit kelawan yum wajhi mayyit as-salih lita berugi kerana ngalap barokah wala bi takbili rajul nawadan tiang soleh kabundut jenengan sium wajah betul nopo-nopo wala bitak bila rojuli lan ora kelawan nyum nyume wang lanang wajah sahibi eng wajah kontone rojul ida kodima nalikane teko sopo sahib min safarin sangin lunga wanak bihilan sepadane safar rawaina nyeritana sopo eng sunfi sahihil Bukhari an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha fil hadithi dalam hadis at-tawili kang dawa fi wafati rasulillah ida wafati rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala nadika sabu arrawi sebagian nusah qalat jeng balik teng Aisyah qala qala rawi dakhala mlebu sabu Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu fakashafa mongko buka Abu Bakr an wajhi rasulillah sange wajhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam summa akabba mongko kari-kari nungkepi Abu Bakar alaihi ala wajhi rasul faqabbalahu mongko nyium sapa Abu Bakar ing wajah Rasulullah alaihi ing atase wajah Ar-Rasul faqabbalahu mongko nyium sapa Abu Bakar ing wajah Ar-Rasul thumma baka mongko kari-kari nangis sapa Abu Bakar lha sing paling kuat nih lintune gak sadar tenan lho jeng ya ditinggal kanjeng Nabi wa rawaina la critano ingsun fi kitab Tirmidzi an Aisyah radhiyallahu anha qalat indiko Aisyah qadima rawu sapa Zaid bin Haritha al-Madinah ta ing Madinah wa Rasulullah alaihi wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku fi baiti iku ing dalam dalam ingsun fa'atahu monggo nek rakon al-bab fa'atahu monggo nek kani sapa Zaid ing Ar-Rasul faqara monggo nodok sapa Zaid al-bab ing pintu faqama monggo jumeneng ilahi maring Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya juru halinare kanjeng Nabi saubahu ing dadate kanjeng Nabi fa'tanaqahu monggo ngrangkul sapa kanjeng Nabi ing Zaid monggo balalan yum kanjeng Nabi ing Zaid Zaid bin Harithah iku tau dipek putra sinten kanjeng Nabi qala Tirmidzi wa haditsun hasanun wa amal mu'anakatu anakono terambulan wa takbir wajhi lan yum wajah li ghairi tifli mari saliani puja cili wa li ghairi qadim lan mare atau ketui saliani puja cili wa li ghairi qadim lan ketui saliani wong sing teko min safarin wa nahwi lan sepadane safar fa makruhani mongko iku dimakruna karone naso menas ala karohatihima ing atase makruhi mu'anakah lan takbir sapa Abu Muhammadin Al-Baghawi wa ghairu lam yani Al-Baghawi min ashabina wa yadullu lanu dunu ala al-karoha ahuma perkara rawainahu kanyeritana ingsun ing ma fi kitab ayy Tirmidzi wa Ibn Majah an Anas radhiyallahu anhu qala ngendika Anas qala ngendika sapa rajulun ya Rasulullah ar-rajulu ana tau te wong lanang minna sange kita iku ya ar-rajulu minna yalqa ar-rajulu utawi ketemu waru tawi wong lanang minna sange kita iku ya lqa ketemu rajul akhahu ing dulure rajul au sadiqahu atau konjone rajul ayan hani ana to merkungkung sapa rajul lahu krana arae akhahu
Kala ngendika kanjeng Nabi la ora kala ngucap sapa isi mau rajulun ngucap fa fayaltazimuhu ana temen kok ngrangkul ngrakut-ngrakut sapa ar-rajulu ing akhahu au sadika wa yukabbiru lan yumi ar-rajulu ing akha. Kala ngendika kanjeng Nabi la ora kala ngucap sapa rajulun fa ya'khudhu bi yadi mongko ana to ngalap sapa ar-rajulu minna bi yadi ing tangane akhahu wa yusafihu lanyalami ar-rajul ing akhahu. Kala ngendika kanjeng Nabi na'am kala ngendika sapa at-Tirmidzi yu haditsun hasanun kultu ngucap ingsun wa hadzal ladzi utai kila perkara dzakarna kan utur ingsun ing ladzi fi taqbili ing dalem yum wal anaqati lan rangkul wa anna bulan sunni kelakuan iku la ba'sa rana bahaya iku mawjud bihi kelawan iki hadzal ladzi dzakarna atau ngeten jogler wa anna hula basa bihi kelawan takbil ya wal mu'anako bihi kelawan takbil lan mu'anako indal kudu minalikani teko min safarin wa nahbilan sepadani safar wa makruho lan timakrono karo hata tanzihin klan makro tanzifi ghairi ing dalam liani al kudu huwa wa hadha ladhi dhakarna huwa iku utawi hadha ladhi dhakarna iku fi ghairil amrodi ing dalam saliani amrod al hasanil wajikan bagus raine amrod niku bocah sing urung tukul jenggote yani urung wayahe tukul jenggote nek wis wayahe gak tukul jenggote bukan amrod wa amfamal amrodi mongko ana pun utai amrod al hasan kang bagus fayahrumu mongko iku haram dikuli halin kawan saben saben tingkah apa taqbiru apa nyium amrod haram mutlak. Sawabun ibu bodoh kodima utain tetap kosawa amrod min safarin amla atau ora wadzahiru utain sing dhahir iku annamu anak kotahu istuneng rangkul amrod iku katak bilih kaya nyium amrod au karibatun atau parak min tak bilih saking nyium amrod wala farakolan orana perbedaan fi hadha ing dalam hukum haram baina ayyakuna iku mawjud ing dalam antaran yen to ono al muqabbilu sabung sing nyium wal muqabbalu lan sing dicium iku rajule ini wong lanang loro salihain kang bagus karone au fasikaini atau fasik karone au ahaduhuma atau salah siji ne al muqabbil lan muqabbal iku salihan iku saleh fal jami'u mongko ta kabeh sawaun iku padha wal madhhabu ta al madhhab as-sahih kang sahih indana indal munggu kita kala muallifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bih anabi kucingne kala kala wal madhabu sahih indana ibu tahrimu nadhari uliti haram noningali ilal amrodi maring amrod al-hasani kang bagus walau kana senajan ono opo nadhar iku biwairi syahwatin kelawan tanpa syahwat wabat aminalan teman-teman aman sopuh wong sing ningali al fitnah taing fitnah mutlak jom haram mutlak jom walaupun gak syahwat nah ono amrod kok ganteng sampe delok haram mutlak walaupun mboten kuatos fit nah bahwa mengkotai nadhar iku haramun haram kalmar ati iku yang ningali wong wedok wong wedok iku sampean syahwat mbora haram mutlak likaunihi likaunil amrod iku bimaknaha ing dalem maknane al mar'ah fasun fil musafahati kang tetep ing dalem mertel ana salaman salaman iku epe-epe ketemu epe-epe ngeten cep nah ambe ana sing dawuh sak kadar salam nggih lah nak ngeten tit ngene ditarik tit nambah makro kala nopo iku jeneng iku ra salaman iku jawil ik lamur sira annaha ing sedune musafaha iku sunnatun sunnat mujma'un 'alaiha kang disepakati apa ing atase sunnah inda talaqi nalikane ketemu jadi salaman iku sunnat nak pancen lanang karo lanang karo wedok mboten pareng nara mahram atau punjuni warwaina lan ceritano sapa ingsun fi sahihil bukhari an qatada qala kun mendika qatada kultu ngucap ingsun li anasin radhiyallahu anhu agana til musafahatu ana ta ana apa salaman iku fi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika anas na'am warwaina lan ceritano sapa ingsun fi sahihil bukhari wa muslim bi hadits ka'b bin malik radhiyallahu ta'ala anhu fi kisah taubatih
Yang dalam ceritanya taubat di Ka'ab. Kalau mendika sopo Ka'ab Fatahama maka cumanang ila yamarik insun sopo Tulhatu bin Ubaidillah radhiyallahu anhu. Yuharwilu hale cepet-cepetan melaku ngejrek sopo Tulha hatta sofa hani sehingga nyalami sopo Tulha insun wahanna ani lan ngucapakan tahniah ngaubak ya sopo Tulha insun. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala. Jadi langsung anak dikucing ini qala warwayna hanna ani ay bitaubatillah alayya. Ini jenis tahniah kelawan apa John? Kelawan kenikmatan. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala kundi warwayna lan jeritana ingsun bil isnadi kawan sanad as-sahih fi sunani Abi Dawud an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qol lamma ja'a semasa ni rawu sab ahlul yaman qala mongko ngendika sab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ing dawu kajakum teman-teman teka isra kabeh sab ahlul yaman wa hum utai ahlul yaman iku awaluman kawitane wong ja'a kang teka sab man bil musafahati kelawan salaman. Warawaina fi sunani Abi Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah an Ali al-Bara' radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimaini ora utawi wong Islam loro yaltaqiyani kang ketemu sapa muslimaini fayatasafahani mongko saling salaman muslimin illa ghufira angin ikuti sepura lahuma kati muslimin qabla sopa lahuma juga sopa lahuma mari muslimin qabla ayyata farroko yang dalam saat dunia untuk pisah muslimin warwayna fi kitab ayat al-midi wa bin maja'an Anas radiyallahu anhu qal qala rajul ya Rasulullah ar-rajul utai wang lanang minna sing kita iku yalka ketemu rajul akhahu itulul rajul awsadikahu atawa konsonir rajul ayan hani ono temer kungkong rajul lahu li akhi qala ngantiko kanjeng Nabi la ora qala ngucap sopa rajulun afayal tazimuhu ono temer kong rangkul sopa ar-rajul en akhah wayukambil ulan yum ar-rajul en akhah qala ngantiko kanjeng Nabi la ora qala ngucap sopa rajulun fayahudu biyadih mongko ana to ngalap sapa ar-rajul ing tangane akhahu wa yusafihu lan nyalami rajul ing akhahu qala ngendika kanjeng Nabi na'am qala Tirmidzi haditsun hasanun wa fil babi lan iku tetep ing dalam bab haditsu tawi biro biro hadits katsiratun kang akeh wa rawaina lan nyeritana ing sulfi muwatta'il Imam Malik rahimahullahu ta'ala anhu saking Imam Malik dhewe an Atha ibni Abdullah al-Ghursani kon ngendika Atha kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasafahu pece salaman sapa sira kabeh saling salaman ya dhab mongko ilang al-hilu unak-unak wa tahadaw lan saling hadiah-hadiah sira kabeh tahabu mongko asyik-asyik sira kabeh wa tadhab lan ilang asyahna wa bermuswan kultu hadha utawiki al-hadith iku hadithun mursalun wa alam lan murasiru anna hadihil musafahata istuniki musafaha iku mustahabbatun disunatakan inda kuli liqa'in ing dalam nalikani saban-saban ketemu wa amma ma'alan anakun utai perkara i'tadahu kam biasano imma sabu annas minal musafahati nyatani salaman ba'da sholat ayy subhi wal asr ing dalam sausi sholat urunai subuh lan asr fala aslalah mongkai kurana dalilik mawujud lahu kutu ma'tadahu fi syari ing dalam syara ala hadal wajih ing atasai kilah wajah walakin la ba'sa bih tapi narana baik mawujud bihi kelawan iki ma'tadahu nas fa inna aslal musafahati krona setunai asal musafaha ibu sunnatun sunnah wa kaunuhum utai anani wang agai ku hafadhu pada merasa wang agai alaiya ala musafaha fi bandil ahwal inda mustangai berapura tingkah wa farratu lan kukai kawasa bernas sabu wang agai fiha inda ala musafaha fi kathirin inda ala berkora sing agai minal ahwal au aksariha tuli aki-aki ahwal ikula yukhriju orang tono apa isi kauduhum hafadhu alaiya ila akhirhi
dalikal ba'dho ing mengkono-mengkono sebagian engkau nih sing anane al-ba'd iku minal musafahati setengah seorang ngetokno engkau nih minal musafaha iku sangi musafaha allati waradakan tumaka Allah asyar'u bi asyar'u lak asale lati wakad zakaralan teman-teman hutur sebuah asyar al-imam Abu Muhammadin ibn Abdissalam rahimahullah ta'ala fi kitabihi al-qawain hutur anal bid'ah yang setunai piro-piro bid'ah iku ala khamsati aksam yang atas limo piro-piro bagian utawi limo iku wajibatun wajib wa muharramatun nanti haramna wa makruhatun wa mustahabbatun nanti sunat wa mubahatun lanti menangakan kala ngendika Imam Izzuddin bin Abdissalam ing dawuh min amsilatil bid'ai lan iku setengah sae pira-pira contone pira-pira bid'ah al mubahah al musafahatu utawi musafaha salaman akibat subhi ing dalam sawise salat subuh wal asri wallahu a'lam. Dilanjut Imam Nawawi nukil pembagian bid'ah setuju ka ingkar nukil saking Imam Izzuddin. Imam Syafi'i juga ngoten wong gede-gede kabeh dawuh kok ngoten kala luka saiki sampean ngomong jare gak oleh dibagi apa sampean kul tu ngucap ingsun wayang bagilan para yoga apa ayuh taruza yento dijogo apa mimusafahatil amrodi sangke ngejar salaman amrod alhasanil wajikan bagus raine fainan nadhoro mengustuni ningali ilahi marik amrod iku haramun iku haram malah ini sembrono ya becah cilik-cilik hati-hati kama kaya perkara kodam nakang disino ingsun fil fasli ing dalam fasal alladhi qabla hadha kan tetap ing dalam satu iki faslun fil musafaha wakad kala lang teman-teman ngendika sawa ashabuna ing dawa kulluman utawi saben-saben wong harumakang haram mengapa anna dharuni ngali ilahi maring man iku haruma haram masuhu apun demek man balil masuh balik balil masuh balik tindama iku asyaddu iku luwe banget kaidah jong iki ngendikane ashabu syafi'i tiap perkara sing haram didelok mesti haram didemek wong wedok haram mbok delok berarti haram dijak salaman wis cukup itu kaidah jong kuwe delok wong wedok haram jong berarti nalikane ki njaluk tulung yuyu aku tulung pijeti gitu mboten parah. Lha kula kesel kabeh ya golek dukun lanang aja. Wong dukun lanang akeh ngono, ana sapa alfaini, ana sapa ila akhirih. Kata dukun lanang ya, golek dukun wedok. Lah jare sampean muanti nak karo wedok. Kala ya jawabane setan wa innahu yahinu. Jadi saya kathah tiyang salaman karo wedok. Ana sing ngomong ngeten, "Wo mboten napa-napa, monggo salaman kali kula barokah, barokah niki santri kula ki Mbak." Barokah kok teng haram. Barokah iku ora ana teng haram. Iku setan bukan barokah. Paham ya? Kala kan kathah jo ngomong jarene gak popo iki santrine dhewe barokah. Barokah apane barokah. Kala haruma masuke aja percaya lah jo karo diayah-diayah sing farighah begitu. Kala kuluman haruman nadhar ilai haruma masu balil masu balik utai demek iku asyadwi kului banget nampak luwe nemen jom perkara kadang haram di del apa di demek tapi halal dipun del delok tapi nak di delok niki haram mesti di demek haram ayo kan demek ibumu gak apa-apa pun delok ibumu gak apa-apa tapi nak bukan mijeti buatan parang di kifayatul ahyar mijeti sikilmu mbakmu mbak demek gak apa-apa mbak demek bapak no delok gak apa-apa mbak kan mijeti kue kena buatan mboten pareng delok lagi fatul ahya tab nikah qala wa fi ha fa innahu mughayyisun kelakuan iku ya hilu halal apa nadzuru ningali ila ajnabiyati mare wadon liya kena cung ida arada tapi nalika ning arep no wong ayyad zawwajaha yen ngawin sapa wong ing ajnabiya kena api kawin karo cah wedok delok cung nek ora mbok delok kok nambah repot nek tau-tau pas rendok napa miring pirunge apa yes delok dekno buktekno lah kono ya ben roh kowe kowe ngomong kula nggih ngeten iki nak urun kono ya ngono kula nggih ngeten iki ya wis bismillah jodoh wallah tapi tak gandeni jong kawin niku jong memang nak kaya kowe niki kupingene wayu kupingene iki tapi tak gandeni wong nas dadi bojone iku gak pernah delok kaya ngoten jong apa wis metu anake wis biasa gak tau tak delok iki bojoku wayu ya ora wis ska abeh kaya kanca nak wis suwe. Oh, bodak karo sing anyar. Wah, bi halih.
lan ing dalem tingkah adol wa syira ilan buku wal ahlilan ngalap wal ato ilan faring wa nakmi dalik lan sepadani ben syira ahli ila akhirihi. Kena cung pas kue adol delok eh, nak fatul karib ni kacung tapi demek boleh buatan walaya juzulan orang benam apa masuha apa demek ajnabiyya fi syai'in ing dalem suwici-wici min dalik sange mengkono ira jadi tazawud lan halatin be wa syira wal ahdi wal ata kowe adol jong karo demek oh jare kena nafatul qarib iki delok iya delok etok karena li ajril be tapi demek mboten pa mboten pareng iku berarti nuduno al masu asyad faslun wa istahabbu lan disunatakan ma'al musafah hadis serta ni salaman al bashashatu abu ajir bil wajhi lawan rai acire rai maksude wa doa ulang dunga no bil maghfirah kan ngapura wa ghairiha lam liyane maghfirah wallahu taala yakfi saya dong ya rabbana istirahat ba'da dzuhur ya.